Mbangi ku. Nek ngarep yo mbangi. Aku wedi yo. Monggo kalian tuni ku. Oh, pusi. Monggo kalian tuni ku. Siapa teh mau sih? Moga Dewi kok gak lihat gini. Iki tak golek no dalan sing cedek. Ak Dewi iki critani nrabas. Lah ndi lek ndek iki? Iki Dik, kene lho, Dik sandingi kuburan iki kok judule. Lah wedi aku iki. Aduh, wis lah, opo jare aku. Kon iki salah ketemuan barek wedok gak kepethuk. Kok mangi arek wis Sherlock. Terus parani ndek lokasine. Gak ono areke. Lah buktine gak ono mangko diparani terminal ngono. Wis tenang ae wis, mben ono info maneh. Info ku oke saiki. Sing kena kon. Oke info. Ayo wis, iku tenan. Ya tenan ta lembek aku. Engko gak sido maneh. Sido wis, ayo. Ya wis ae wis kah. Yang berangkat. Ayo wis. Masuk masuk. Udah. Ih. Mangko arek sing rodok lemu mangko gak kok kenekno pisan. Oh, matamu iku. Kok ya gak apa-apa ta? Empuk ngene. Oh, dasmu iku, Cuk. Tak kandhani kon. Apa? Aku nginani kula emar liwat kene. Iya. Terus aku rundik arep iku. Ono kembang api. Ayo timbu. Ibu gak seneng kembang. Ya ayo timbu ayo. Semarang wis. Ayo wis, ya wis ayo. Ayo ayo. Kok mule? Loh, kok mule? Ya bener ta. Lah terus nyelep pedasi. Ade rono ya opo? Mlaku ae ta angklung nggo pedak mali keruan ta. Ya wis ayo. Ayo, wis ayo. Dil dise kembang iki. Nek ngarep yo kembang iki. Blosok-blosok ngene. Iya ta, ngancene ndik. Kuwi ngancene rada anu kon. Kono jo anu lho kowe. Wis lah, sapa jare aku. Ya wis ayo, wis ayo ndan. Ayo wis. Aduh, mati aku. Aduh, wis lah. Wangi-wangi ya. Wis ojo, wis lah. Ayo wis ndangan. Satu pokok ini ambil uang soal anak uang ini buat timbangan. Yowis ayo bisa ayo timbangan kau ini ayo udah aduh ini kembang ini nah kembang ini di gunung engko anu yo aku sing nunggu di kono kon kok mlayu yo nunggu di kono aduh dia aku wis lah apa man enggak apa-apa yo wis ayo ayo tenan aduh kono aku dia aduh kono ini mlayu yo aku yo mbang iki naik lu wis kaya ono sing duwe di ning mbang ngono kuwi yo tenan kene yo jangan kamu tak ndelok yo yo kok ditinggalno wong kok tak kode yo yo jangan nang Buyut. Amin buyut. Aku main jemput kembang to. Amin ya buyut. Amin buyut. Si si. Amin buyut. Amin buyut. Ayo dah. Ayo. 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 Aman, aman, aman. Terus, di ini banyak sih untuk gue kembang untuk gue. Soalnya langka kau nih. Terus mari kita kayak mana itu. Ayo, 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 peti. Oh, cuci dulu, ayo. Terus, masih.
aku tak langsung mulai mari iki. Lho, apa kon kesusu? Padahal aku rate digowo. Lho wis. Bu, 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 bu. Nanti ibu ibu sudah makan omu. Waduh, kembang ini api. Aku tak kira ibu seneng ibu. Ibu nak ibu nanti ibu. Ya siapa tadi kau ngasih?